إلى حضرة النبي المصطفى سيد الوجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والآل والصحابة والتابعين والعلماء والمجاهدين وإلى حضرة الإمام أحمد الحريري صاحب شرف الأنام والإمام جعفر البرزنجي صاحب إقت الجوهر والإمام عبد الرحمن الديباعي صاحب المختصر والإمام محمد البوصيري صاحب البردة والإمام علي الحبشي صاحب سمد الدرار وإلى جميع الأولياء وسنن سنن ولي صنع الذين يبلغون الإسلام في نسندرة وجميع مشايخنا ونوينا بكل نية صالحة وعلى ما نوى السلف الصالح الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين niat ingsun maos riwayatipun Kanjeng Nabi Muhammad kanthi tresno lan pronto mugi merkoleh ridhonipun Gusti Allah lan syafaatipun Rasulullah Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanirrahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك من رب السماء السلام عليك أحمد يا حبيب بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم Teman-teman wis rawuh ing sira siji rasul saking bangsa nira kang banget lomane dateng ira kang banget welas ing mukmin sedaya innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Gusti Allah lan para malaikat iku sami ngaturke shalawat tumateng Kanjeng Nabi Muhammad mongko sedulur kabeh wong iman
monggo ngaturke shalawat salam kelawan salam ingkang temenan. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ya Rabbi shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Duh Gusti mugi maringi rahmat. Duh Gusti datang Nabi Muhammad. Duh Gusti serta kaum kerabat. Duh Gusti serta para sahabat. Duh Gusti ugi para aulia. Duh Gusti ugi para ulama. Ya Rabbi shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Aduh Gusti nyuwun ten ampura. Gusti sedaya dosa kula. Duh Gusti panjenengan ridho. Duh Gusti tiyang sepah kula. Duh Gusti paring ke sang bejo. Duh Gusti ugi pecah mulya. Ya Rabbi shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Duh Gusti kula nyuwun pangreksa. Duh Gusti saking nafsu lan hawa. Duh Gusti paring aman ayam. Duh Gusti serta tentrem. Duh Gusti mugi jaya santosa. Duh Gusti umat Islam sedaya. Ya Rabbi shalli ala Muhammadin. Ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Ya Rabbi shalli.
Salli wa sallim wa barik alaih. Akidah kita utawi sedaya puja puji sinembah tetap kagung ilahi Gusti Allah kang moho ngratoni pitung sop langit lan pitung bumi kang moho awal tanpa kawitan kang moho akhir tanpa pungkasan kang moho wujud tanpa panggenan kang moho jejeg tanpa tandingan asyhadu an la ilaha illallah nakseni ingsun nekotke ingsun kelawan mantep ingati ingsun ing sak temene ra ana gusti kecoba namung Allah suwiji wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nakseni ingsun nekotke ingsun kelawan mantep ingati ingsun ing sak temene Nabi Muhammad utusan Gusti panyipto jagat Nabi Muhammad dados pungkasan purna piwulang para utusan awit zaman Kanjeng Nabi Adam ingkang ya iku agama Islam roti tu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama rito ingsun di pangerani Gusti Allah rito ingsun di agamoni agama Islam rito ingsun di rasuli Kanjeng Nabi Muhammad rito ingsun di panutani kitab Quran mongko sedulur muslim sedaya padha weruh ing nabi nira Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik nasabe Kanjeng Nabi Muhammad Nabi Muhammad putrane Abdullah, putrane Abdul Muthalib kang asma Syaibah, putrane Hashim, putrane Abdul Manaf kang asma Mughirah, putrane Qusay, putrane Kilab, putrane Murrah, putrane Ka'ab, putrane Lu'ay, putrane Ghalib, putrane Fihir kang asma Quraisy, putrane Malik, putrane Nathor, putrane Kinanah putrane Khuzaimah, putrane Mutrikah, putrane Ilyas, putrane Mutar, putrane Nizar, putrane Ma'ad, putrane Adnan, sak penginggil duki Nabi Ismail, putrane Nabi Ibrahim, alaihi masalam. Ibune Nabi Muhammad iku Siti Aminah, putrine Wahab, putrane Abdu Manaf, putrane Zuhrah, putrane Kilab, sapenginggil ugi sami dumugi Nabi Ibrahim, ramane para nabi. Gusti Pangeran tansah mindahi ing mencoronge nur Kanjeng Nabi saking sulbi ing rahim kang suci kareksa saking lelampah keji dados leluhur Rasul pinuji Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik alaih.
Ya Rasulullah Salamun Alaik Ya Rafi'ah Shani Wa Taraji Asmani Nabi Kita Muhammad Kam Tatas Rahmat Sayyid Abdullah Ibuni Nabi Siti Aminah Simbae Nabi Abdul Muttalib Paman Kang Asuh Ya Abu Talib Karwa kawitan Siti Khadijah Putri Kinasi Siti Fatimah Miyose Nabi Intaun gajah Dalemi Yuswa kawan toso Nabi dakwa Hanyuwiji ake Mungkusti Allah Banjur kanjeng Nabi Tindak hijrah Sarang sahabat Tuki Madinah Jayani Islam Ing Fathu Makkah Kang dadi tondo Ajaran Rahmah Wafati Nabi Kawitan gerak Mugia kita Saged ziarah Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rabbi Asya Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi para si kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad wajah cerah para si mesem tansah sumringah kulite putih lan semu abang paling bagus si makhluk Tersawang Ngomong sudah deh Meripate melala Umpomo lintang Kumpolo ketel Pasuryo padang Krono nembangir batuk mencorong Duki talingan Remone panjang Sallallahu alaihi Naliko mesem umpomo udan ayem rasane susahe ilang Naliko gunem rasane manis ing ati adem kados gerimis Allahumma sholli ala Naliko kempal sareng sahabat gendone wangi ra iso ilang Nalika mlampah tingkahe tenang kados tumurun saking tanjakan. Para sahabat sampun ngendika ing dene Nabi kados purnama tanggal 15 ingkang sampurna wengi kang peteng sinebar cahya.
wong kang mirsani ing kamulyane wajahe Nabi ing alam nyata utawa ngimpi merga setan ra iso madani. Mugi sedulur kabeh wong Islam saged kepanggih biyantun suci Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Akhlake Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sampurna insan. Akhlake Nabi ya iku Quran. Sipate jujur aris tur loman kang boten goroh gunem lelahan. Ngapura ing kesalahan ananging tetep teges tur lantang banget welase maring wong miskin lan bocah yatim tur kekurangan. Padarane Nabi den ganjel watu mergo daharan boten tinemu. Gunung nawani emas suwasa ananging paduka boten kerso. Nabi ngapura wong kang larani masih yo milih getih sukune kelawan donga yo mugi-mugi dadi yo Islam anak putune. Minangka angin ingkang sumilir ya iku sifat lomane Nabi. Minangka kembang wangi kendane ya iku sifat akhlake Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wiyosane Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi miyos dinten Senin Rabiul Awal riwayat kang paten tanggale 12 miturut khabar wayahe tepat tumuju fajar. Nalika ngandhut Siti Aminah boten ngraosake abot lan payah ing dalem wayah miyose Nabi arase koncang langite padang. Angkoso jembar ku mebiar kebiar malaikat muji datang pangeran. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Geni majusi ing tanah Parsi jare abadi dumadak mati. Ugi ambruk 14 berholo ingkang sinembah ing tanah Kisra. Lan setan-setan podo tibalang kelawan panase lintang-lintang iku sedaya tondo kang cetha miyose Nabi ingkang pungkasan. Bungah sumebyar ing maya padha merga laire cahya utama. Ayo sedulur do cumenengo hadirno ati jiwa lan raga. Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam ya Nabi salam alaika. Dakwahe Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dinampi wahyu tandane awal den angkat rasul. Ingku wahira kang dadi saksi tumurun ayat Quran kang suci. Nuli pangeran aweh perintah ing Kanjeng Nabi supaya dakwah nyuwiji ake Allah kang suci piwulang tauhid ingkang sejati. Bendoro Nabi ngawiti dakwah maring keluarga kaum kerabat. Percaya tenan Siti Khadijah, sahabat Ali lan Abu Bakar lan Zaid bin Harithah.
sahabat Bilalan, Utsman lan Sa'ad lan Sa'id lan Thalhah, Uki Abdurrahman bin Auf lan Sofiyah. Kanjeng Nabi dakwah kanthi terang ing kaum Quraisy kelawan lantang, supaya tinggal nyembah berhala lelaku jahiliyah kang nyoto. Mongko donantang ing Kanjeng Nabi sarta nglarani lan nyupatani den balang watu iku biasa akeh sahabat ingkang den siksa. Den kudu bondo dunya kang mewah Kanjeng Nabi jejeg boten oah, nampi piloro ing dalam dakwah kanthi sabar sarta istiqomah. Inggih punika dakwah paduka Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dipun lampahke Malaikat Jibril dados rencange, saking Masjidil Haram ing Mekah dugi Al-Aqsa kang luber berkah. Ing Baitul Maqdis Nabi ngimami para utusan lan para nabi, banjur paduka tindak tumuju mabur ing langit kang lapis pitu. Ing pitung langit nabi kepanggih para anbiya ingkang pinilih, rikala mi'raj paduka pirsa ing ajaibe swarga neraka. Nombok tua keriput rupane minangka dunya lan saisine, ana wong ajur pecah sirahe iku wong abot salat fardune. Ana kang wajahe dicakari iku wong kang senenge ngrasani, ana wong kang digunting ilate iku wong kang nulayani ceramahe. Hingga tumugi Nabi piyambak ing puncake Sidratul Muntaha, nuliti nampi jimat kang mulya wajibe salat fardhu kang lima. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya, kabeh dijaga aja nganti lena. Ayo sedulur padha matur salam dumateng piyantun mulya. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hijrahe Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ngelampai dakwah ingkang rekoso lan susah payah, dipun larani wong kafir Mekah hingga dinampi perintah hijrah. Para sahabat sampun lumampah antah dumugi negeri Habsyah, 13 tahun dakwah ing Mekah banjur hijrah tumugi Madinah.
sahabat muhajirin lan ansor, kaum muslimin dadi sedulur, masjid kawitan ing desa Kuba ingkang ten bangun kelawan takwa. Umat Islam dadi makmur kokoh, imane aman, negrine bakoh. Gusti Allah pun ngrestoni perang Badar lan Uhud lan pirang-pirang. Tahun kawolu takluke Mekah ingkang sinebut Yaumul Marhamah. Perkara batil den gusur ilang, ingkang hak menang gilang gumilang. Haji wada ing tahun 10, para sahabat donetes keluh, amarga iku dadi pertanda cedak wayah Kanjeng Nabi sedo. Wonten ing yuswa 23 Nabi Muhammad kapundhut sedo. Ayo sedulur do matur nuwun dateng bendoro ingkang sinuwun Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tresnane Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad banget welase maring kita sedaya umate. Nyuwun ampura ing saben salat kangko kita kang ahli maksiat. Para nabi gadah donga kang hebat, kang wis ten suwun ing alam dunya. Kejaba nabi kita Muhammad rupa pitulung aweh syafa'at. Wonten riwayat hadis kang sahih, dawuhe Kanjeng Nabi kinasih, duh bungah tenan menawa ingsun bisa ketemu sedulur ingsun. Para sahabat yo penasaran, napa toh kita niki sedaya iku sanes dulur panjenengan? Den jawab Nabi kanthi ngendika, sira kabeh yo sahabat ingsun, ana pun utawi dulur ingsun yo iku wong kang iman ing ingsun nanging ora tau ketemu ingsun. Sallallahu alaihi. Sedulur kabeh kaum mukminin, bunga hasira gedekno ati, awa-awaan kang ino iki temanten kangeni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Mugi salawat salam katur rina lan wengi tumateng Kanjeng Nabi makhluk paling pinuji Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Kanjeng Nabi kekasih kang bakal mitulungi saking beboyo dunia akhirat lan bilaihu wal habibul ladhi turja syafa'atuhu likulli
al-awalim muqtahimi berkat pangkat Nabi kula nyuwun duh Gusti dosa dipun resiki tumaten sembadani ya Rabbi bil Mustafa balir maqasidana wa fir lana mamad ya wasi'al karami emoki sadaya umat kanjeng Nabi Muhammad tansah binayung rahmatu kitina kiamat ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin Allahumma salli wa sallim wa barik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Duh Gusti ingkang Maha Kuwasa, kang Maha Asih murpamasesa, nyuwun ampura sedaya dosalan keluputan kula sedaya. Duh Gusti kanthi pangkate Nabi, mugia umur dipun berkahi, mugia ibadah dipun tampi, natepi iman nalika mati, tebih ke saking neraka geni, mlebet swarga nikmat abadi. Duh Gusti kanthi berkahi Nabi, paringi kabul sedaya hajat, paringi tutup sedaya cacat, paringi mantun sedaya mriyang, paringi lunas sedaya utang, sedaya susah paringi gampang, sedaya akal paringi padang, sedaya ati paringi tenang, usaha lancar rezeki jembar, kaum muslimin paringi aman saking zalimin lan makar setan. Duh Gusti mugi saged pinanggih para kekasih piantun soleh ing alam dunya ngimpi lan nyata ugi benjing ing tetaman surga. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Biniyatil qabul wa ila hadratil rasul al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.